Ati-ati waktunya. Ojo ngelek nek katakan hu Yo enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan. Mergo menakne wong li. Sok enek wong melu karnaval mlebu neraka mergo ganggu wong. Miyok apa ya? Lho kok panggah miyok? Yo men Agustus nek enek miyok. Nek mlebu neraka piye? Panggah miyok. Ya Allah kok angel men masyarakat beduk. Miyok. Ojo miyok. Miyok. Pendukungmu kok akeh men Pak Lurah. Ya Allah, panggah miyok. Lek mboten miyok tapi ndelok Pak Lukman sami uki nyami mawon silit babi dientup. Miyok. Maki mlebu neraka bene ya. Miyok. Alah, mbuh. Miyok. Yo men Agustus miyok. Enek wong mlebu neraka mergo ganggu wong liwat panggah miyok. Aja melok disawang anak ora pantes. Lek ibuke joget ning dalan terus disawang anake pantes napa mboten? Dadi wong tuwek iki aja egois. Kadang ibu ki egois sing penting seneng gak nyawang anake. Ngoten lho. Hei. Anaknya miyok. Oh, anaknya karo ibuke ya kaya pekoke. Iki mau menggok ning ndi iki aku mau. Mau ngomongnya apa to kae mau? Kok miyok? Oh ngomong nih Sabit bin Ibrahim. Sikil kula niki mek kula damel silaturahim jamaah. Sikil kula namung kula damel nekani majelis taklim. Sikil kula niku setruk saking kemaksiatan dereng nate meluhu akhirnya nikah kali Sabit bin Ibrahim. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua sing panganane panganan kayak ngene kutun halalut iki. Mula sing hati-hati. Ulama biyen ya Allah. Ibrahim bin Adham niku nate Pak, datang Mekah badhe tindak datang Palestina. Teko Masjidil Haram badhe tindak Masjidil Aqsa tuku kurma digawe bekal ning dalan. Kurma mari ditimbang enten kurma setunggal iki ceblok teng timbangan dipundhut karo Ibrahim bin Azham dimaem Pak didahar. Pikirane Ibrahim bin Azham kurma iki wis katut ketimbang. Mari ditimbang kurmane diadai kresek dibojo tindak dateng Masjidil Aqsa. Perjalanan mungkin sekitar 1 minggu dugi Masjidil Aqsa mlebet masjid salat sunnah tahiyatul masjid gletak sari. Lho kok mimpi enten malaikat loro ki mudhun ngrasani Ibrahim bin Azham kat nyapa ki lho wong hebat jenenge Ibrahim bin Azham ki lek ndonga mandi iki waliyun min auliyaillah iki kekasih Allah ning sayang seminggu kemarin melakukan kesalahan apa kat enek kurma sitok urung katut ketimbang dipangan ngelilir Ibrahim bin Azham menangis. Ya Allah, kurma kayak mau gimana sih tak pangan rong katut ketimbang balik malih Pak teng Mekah. Perjalanan seminggu dugi Mekah digoleki bakul kurma ini lho kok ganti bocah enom. Loh Mas, 15 hari yang lalu aku kesini tuku kurma sing bakulan sepuh kok saiki sampean. Oh nggih, nika bapak kula nembe sedo bar 7 dinane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, sampean ahli waris. Nalikane bapak sampean bakul kurma aku tuku enek kurma sitok urung katut ketimbang wis tak pangan Mas sampean halal nih Mas yo aku wedi karo Allah.
Mergo wong ki lek panganane haram niku jangan berharap masuk surga. Tidak boleh masuk surga lek tubuhnya ada panganan haram. Sampeyan halal nih yo Mas, sampeyan ahli warise. Bakul kurma ning nggih, wong mek sitok mawon. Kula halal nih. Ning nyuwun sewu Pak, dulur kula niku 11. Kula ngalalne duka sing 10 ngalalne napa mboten. Lah kok dulurane 10 iki digoleki kabeh. Kurma sitok. Kurma sitok. Kurma sitok. Diomongi kok mek mendelik. Itu artinya apa? Betapa pentingnya dawuh Rasulullah, utun halalun, panganan halal itu menjadi pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Ada seorang namanya Pak Mubarok, Pak, penggaweane niku nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane muni, Pak Mubarok aku pundhutno anggur sing legi, dipundhut nih kecut, Pak. Dipundhutne malih kecut 3 kali kecut, juragane muni, Pak Mubarok sampeyan iki roh ora to anggur sing legi karo kecut? Mboten. Lho kowe pirang-pirang tahun apa urung tau mangan anggur sing kok tunggoni mboten. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. Masya Allah. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya sapa? Abdullah bin Mubarak. Itu lahir dari orang tua sing panganane barang halal. Mula lek pengen dia anak salih salihah, siji panganane kudu halal. Panganane kudu apik. Ora usah kaget lek sampean duwe anak. Ora patek salih-salihah, mungkin kula karo panjenengan salah memberi makan dhateng anak-anak kula karo panjenengan. Mula Kanjeng Nabi pesen wong bejo ki tandane siji sing dipangan halal. Nah, panganan sing istimewa tak aturne jenenge sego mula aja sampe wong bedug lek entuk berkat gak kepangan. Sampai yo tak peseni lek krungu tanggane slametan tulung lek adang disudo. Engko lek entuk berkat ben kadung disudo tibakne gak diundang. Akhire nyor keme nyonyor cangkeme. Bu, nek entuk sego berkat dimaem nggih. Mula tradisi sego berkat aja dilangi, Pak. Tendang sering tak atur nih musak niki aneh-aneh musak niki wong genduran niki mulih iki duduk berkat kok oleh iki entah kok mriki enten ndak genduran mulih oleh gula mriki enten nggih mie lenga kentik nggih wis enten mulai ngoten iki mulai nate genduran mulih untuk barang entah akhirnya dipapak anak kula berkate bah berkate terus tak nyong bisa dibuka lho bah kok lentek ombenen aku ngono. Jadi tradisi sego berkat lek iso aja dirubah panggahno karena sego berkat itu istimewa Pak niku termasuk sing putun halalun paling istimewa. Lho apa ora oleh tegenduran berkat entah apa sing ngomong gak oleh ya oleh tapi jenengan merubah tradisine wong biyen. Mergo sedekah kirna loro siji apik entah loro apik mateng. Iku agama wis mulang. Sing apik entah jenengan tuku wedhus dibeleh, dipeteti terus didom entah. Niku jenenge kurban. Jadi kurban iki sing apik didom mateng oleh pokok gak kabeh. Iku kula nate maos kitab pareng Pak, tapi aja kabeh. Tapi panggah sing apik entah. Lha kok wis do mulih ya. Oi. Pengajian cek tas mulai ya Allah. Ya Allah kayak berkati oleh Allah kayak lho. Ya Allah malah cowopet mlakune iki. Loh lagi kok melok mulai nih. La ilaha illallah lagi ngrasani kono lah kok kene malah melu. Wis aja nek sing mulih iki nek ibu-ibu mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Jadi sedekah sing entah niku jenengan tuku wedhus dibeleh dibeteti disedekahne entah niku jenenge jenengan sedekah mateng ya agama diulang jenengan tuku wedhus dibeteti dimasak disedekahne mateng niku jenenge akikah. Akikah niku didom mateng lek kurban didom. Lah asli wong akhire terus wong beduk iki tiru-tiru agama. Wong beduk kan senengane ora patek ngomongne dalil to. Tapi tiru-tiru agama. Wong sepuh iki senengane ngoten niku, Pak. Biyen iki lek enek wong lara nemen,
Anu lho Pak De, Kang Min lara nemen lho. Mosok heeh, takonono netone. Anu Pak De netone Rebo Wage, sok Rebo lek mati. Lho kok Rebo ora mati? Mboten mati Pak De Rebo. Wagene delok. Wong biyen iki ngono kuwi lho nyapa? Lho pancen Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, sedaya dina Senin padha. Dadi kadang-kadang wong helah umate Kanjeng Nabi paling lek lahir Rebo paling ngine ya wong nabine sedo lahir Senin, sedone ya wong Jawa iki seneng ngoten niku, Pak. Ora patek ngomongin dalil. Sampe cilik biyen diomongi, aja nglungguhi bantal engko ndaku. Aja mangan karo turu engko ndak dadi. Lho, iya niku lho. Enek ora ning ngene ngono kuwi. Sampe takon dokter penyebabe udune napa nglungguhi bantal. Lho lek wong mangan karo turu dadi ula sak rumah sakit kabeh dadi. Lho wong biyen iki mboten ngomongne dalil, Pak, ngomongne hikmah. Aja mangan karo turu kuwi makruh, aja nglungguhi bantal wonge wonge wedi lek sing lanang wahyu. Aja nglungguhi bantal niku makruh. Aja maem karo bubuk kuwi makruh. Lah wong biyen mboten ngomongne makruh. Mergo lek ngomongne makruh bocah kira wedi. Lek aja nglungguhi bantal iki makruh. Terus akhire takon, makruh ki apa to ya? Ayah ya ora roh. Tapi langsung sasaran lek aja nglungguhi bantal, engko ndak udunen. Lah bocah ngerti lek udun iki kaya ngono kae lek kadung enek nanahe kesenggol titik lara, akhire wedi. Di wong biyen iki senengane ngoten niku, Pak. Wong biyen iki gak patek ngomongne dalil. Tapi tiru-tiru agama. Lah wong Jawa yang ngono bagi sedekah kirna loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah ning bedhug wis dikelompokne siji nglayat. Nglayat iki nggo bareng mateng nggo bareng entah. Cara nglayat nggawa soto oleh ora? Oleh nyapa wong sedekah. Arep ndi Pak Lurah nglayat apa kuwi soto. Wis pirang dina lek murah tok dengan Pak Lurah lek ngono. Oleh. Dadi nglayat ki nang bedhug ki nggawa barang tah. Nomor loro becek. Becek mriki nggo barang mateng nggo barang tah. Cara nggawa blendrang terong oleh ora? Oleh wong sedekah. Arep ndi yo arep becek nggawa apa ki blendrang terong. Wis pirang dina lek muka wuk ngono. Jadi karo wong bedhug wis dikelompokne sedekah entah ki siji nglayat loro becek. Lah sedekah mateng karo wong bedhug wis dikelompokne jenenge berkat iki biyen mateng, Pak. Lah lho Pak Lukman saiki ora kepangan kok berkate. Lho lek berkate ora kepangan, aja berkate sing diganti. Dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken rungokno, aja sikile sing diiris. Sepatune gedhe nomor sikil ki wis pakem aja kok rubah, berkat wis pakem. Aja kok rubah lek anake gak gelem mangan sego berkat. Aja kok ganti entah nek saged dunungno anakmu kon seneng mangan sego. Omong ngono lek sego berkat itu istimewa. Sego berkat ki lek dadi daging dadi sing barokah. Dongke lek munggah ning utek-utek sing cerdas. Anakku kula ki tenan ket biyen tak didik seneng mangan sego berkat. Ngapunten kok pamer mboten. Sing pertama ki ranking siji terus. Mergo senengane sego berkat. Sing nomor loro ki ya ranking terus tapi ajek ranking 8. Lha iki cara ora mangan sego berkat para ya 28 aku ya. Lho nggih. Bu. Ya panggah oleh aja kleru lho. Sampeyan genduran berkat entah ya panggah oleh pancen soda. Cuman kula ki kadang sanksi, Pak. Lah iki engko lek terus berkate entah ki tas didongani atik berkate mi bareng ngono kok omah digodhog. Lah ya dongane leder aku ya. Tapi lek berkat langsung dimah. Lah iki lek iso tradisi ngeten iki aja dilangi, Bu. Ya kecuali lek sampean iki rondo. Ora di bojo. Lah iya bener toh? Rondo ra di bojo ki gak enek sing rewang. Ya wis digawe mateng apa digawe entahe gak apa-apa.
tapi jangan dirubah. Mergo enek dawuh Kanjeng Nabi, wong sing bakal oleh kabejan ki siji panganane. Nek ngomongnya panganan ki mesti mateng pun ta. Jadi lek bahasa kutun iki panganan pokok ya mateng. Oh. Wong ki lek panganane haram, siji abot nglakoni ibadah. Nomor loro, wong ki lek panganane haram, ibadahe ditolak. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah ki zat sing suci, Allah ki zat sing apik, ora bakal nampa hambane kejaba sing dipangan barang apik. Nggih, enek dawuh to, sapa wonge mangan barang haram sak puluhan, ibadah iki 40 dina ditolak. Nomor 3 wong lek panganane haram, dungane iki gak dikabulne karo Allah. Jeng Nabi ki wasiat kang Sa'ad bin Abi Waqqas, Kang Sa'ad, dongamu ki lek pengen mandi, pangananmu kudu halal. Nyapa ta awake dhewe kok nyawang wong mulih. Dhek wani mulih mergo karo bojone. Oh, sing nomor 3 wong ki lek panganane haram, dungane gak dikabulne karo Allah. Kanjeng Nabi wasiat Kang Sa'ad bin Abi Waqqas, sampeyan kelek dungane pengen mandi panganane sing halal. Nomor 4, wong lek panganane haram mendapatkan siksa yang pedih. Kula sering kali cerita, Nabi Isa niku nate mlaku liwat kuburan. Ning kuburan roh enek wong disiksa. Ajeng ditanya karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta?" He wong lanang sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa karo Allah? Akhirnya cerita, kula disiksa kali Allah niku awit kula mati sampai saat niki dereng selesai urusan kula. Pirang tahun, 11 tahun, apa salahmu? Kula niki nalikane urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas kula sing mikulne, kula beto wangsul terus kula diongkosi. Lah suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah, kayune kula pikul. Teko tengah dalan weteng kula luwe. Akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, tem untu kula ki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula. Sak tusuk gigi niki kula damel ngilaki slilit. Ora dipangan, mek dikilaki slilit iki. Bareng ngoten kula guwak, kula mboten tembung, kula mundhut kayune tangga kula sak tusuk gigi. Kula mboten izin 11 tahun urusan kula dereng beres. Wis sak tusuk gigi. Lha ngono landikne kok ya kendel, ngarit isine suket campur semangka bareng kuwi. Lha kok wani to rewang dilak-diluk mulih karo Bekem Nagosari kuwi lho. Rewang kok dilak-diluk Bekem iwak ati-ati. Wonge teko. Wong ipit-ipit apa ora? Sing ipit-ipit langsung mandek. Kaya aku winginane wonge kacamataan apa ora? Langsung sing kacamata cuwepoti kabeh. Oh. Ayo wong sing bejo siji panganane halal, hati-hati tenan panganane. Sing nomor kali dawuh Kanjeng Nabi wasiat dateng Sayyidina Ali. Sing nomor 1 wong bejo ki tetengere kutun halalun. Panganane halal. Sing nomor 2, lek wis panganane halal dawuh Kanjeng Nabi, sing nomor 2 tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Aja ado-ado karo kiai, aja ado-ado karo ulama. Maknane lek wis pangananmu halal terus ngaji yo. Mergo nyapa? Teng alam donya niku wong sing paling ampuh ki bolak-balik tak ature namung kalih. Siji wong tuwa panjenengan piyambak-piyambak. Sampeyan iki dadi wong tuwa ki ampuh lho. Fi hadzal zaman wong sing paling ampuh sakwise Kanjeng Nabi fi hadzal zaman niku wong tuwane dhewe-dhewe. Saking mulyane wong tuwa sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridhone Allah didelen nang ridhone wong tuwa, murkane Allah didelen nang murkane wong tuwa. Sehebat apapun anak lek wong tuwa gak lila, Allah melu mboten. Lho tenan wong tuwa hebat lho. Ning dhuwur bumi iki sing hebat ki wong tuwane dhewe-dhewe. Wis ta melu ziarah wali songo bolak-balik, tapi aja lali ziarah ning wong tuwane dhewe-dhewe.
Wis tok wis silaturahim diundang Mas Bupati, Bu Khofifah, Pak Prabowo, monggo. Tapi aja lali silaturahim kene wong tuane dhewe-dhewe. Oh, sapa yang kalah karo wong tuane dhewe-dhewe? Sampeyan dadi anak hebat, gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter, gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, kok wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Entek uripe sampean cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong sugih, donyane entek ge bangun musala, masjid, TPQ, madrasah diniyah, santunan yatim piatu, janda miskin. Jenengan ahli sedekah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi anak ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Lho tenan, sampeyan ahli ibadah, poso wajib kok nyanyi, poso sunah kok tandangi. Pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, tapi wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Tak dudui, mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit bapak ibu lilo, Allah melu. Lho apa pengen roh buktine lho, lek wong pesantren roh, ada sahabat Nabi jenenge Alqamah, murite Kanjeng Nabi, emeh sedo gak nggawa kalimah la ilaha illallah mergo tau gelakne ibuke. Murite Kanjeng Nabi. Jenenge sahabat Alqamah, sampean delok, sampean buka ketik teng Google. Alqamah niki murid Kanjeng Nabi, badhe sedo dituntun mboten sakit. Akhire ibuke ditimbali, niki putrane jenengan, nggih Kanjeng Nabi. Apa nalikane uripe nate gelakne jenengan kok dituntun kalimah tauhid mboten sakit? Nggih Kanjeng Nabi. Kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye dadi ibu. Sawah cengkal 300 ning beduk ya wis tak wene dhek. Jaluk omah yo tak gawe nek, jaluk Honda Brio yo tak tukokne. Kula timbali kula kan benakne gendeng bocor mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Anak sing batin mosok kitabe ngono kuwi yo ora enek. Kanjeng Nabi dawuh jenengan ngapura Bu. Anak sampean kegandolan dosa kalih panjenengan, gak iso ngonekne kalimah tauhid. Ibuke panggah mboten purun. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bat, ayo padha nglumpukne kayu." Roh Kanjeng Nabi karo sahabat nglumpukne kayu, ibuke matur, "Damen napa Kanjeng Nabi tak ngebong anakmu? Aku gak lilo lek muridku kekasihku. Orang yang selalu bersamaku, sok ning akhirat dibong karo Allah, mumpung durung dibong tak bonge nang dunya." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula ibuke mboten mentolo ngapuronen. Akhire ibuke dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, dosane Alqamah kula ngapura." Langsung sahabat Bilal tuntunan Alqamah, dituntun kali sahabat Bilal, dereng sampai dituntun Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khatimah. Lho wong tuwek sing di wong tuwek dopeni sing apik. Lah nyapa to sampean ki istimewa lho, sampean uripe lek ditung mek entek ge ngurusi anak. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to anak sing njaluk gak kok tukokne njaluk motor, tukokne gelang kalung klambi, tukokne. Lek perlu njaluk omah kok gawene, njaluk sawah kok wehne. Lho lek perlu lek sing njaluk anak nyawa lho kok wehne. Pokok sing njaluk tangga kula le anake wedok mati, bapake nangis. Kula nglayat muni ngeten, Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne kula ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Tibane wong tuwek iki lek urusan anak nyawa diwehi. Sampeyan iki lek duwe anak Bu kok lara gak mari-mari. Sampeyan wani kok ngijolne penyakit. Wani. Gusti. Pancen penyakit kena dipindah mawon penyakit anak kula teng kula. Empun anak kula sing lara ben kula sing lara. Wani yo urusan anak. Nggih napa nggih? Apa to gak kok wehne ning anak?
Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti aku. Oh samar ilang. Lho tenan. Orang di atas bumi yang mulia dua, siji wong tuane dhewe-dhewe karena orang tua jenengan itu hidupnya habis lho. Lho sampe nek ngomongne anak rong lahir sampean wis repot kok. Iki lho Mbak, anakmu rong lahir sampean wis repot. Kelingan apa yu, sampean rabi untuk 3 wulan. Mangan apa pembalik, mambu apa pembalik, dilak dulu. Kelingan ora awakmu lho. Akhirnya kalau sing lanang terning di bidan diperiksa untuk 10 menit sing lanang celuk Mas mriki enten apa Bu Bidan selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Mas tolong jaga kandungannya makan makanan bervitamin. Mas bojone aja gampang digetaki engko lek susah tumus sing bayi sing dikandung. Karo anu ya Mas tiap bulan gawon rene Mas ya tak kontrole kandungane. Anak cek saulan lho bapake wis diultimatum karo bidan. Akhirnya mulai takoni karo ibu endok sidane kowe lara apa kok mutah anu mak aku meteng saulan. Alhamdulillah nduk. Beneran rumah tanggamu bintang ayem bintang jenjem. Nduk eling-eling. Selama kowe meteng ojo gampang ngelokne wong, ojo gampang maido wong. Engko tumus ning bayi sing kok kandung. Nduk omongno bojomu ojo gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk ya nduk bojomu kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk bojomu kon bakul cilok ayam nduk. Aku gak kepengin putuku cacat nduk. Karo awakmu tak peseni ya nduk. Pesene wong beduk sepuh-sepuh biyen tenan. Selama kowe meteng tenan nduk. Aja pisan-pisan nglangkai alu ngadeg ya nduk. Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan biyo. Tambah repot ngurusi anak. Meteng 3 sasi. Lah kok sing lanang diceluk le dalem Pak. Iki bojomu wis meteng 3 sasi. Wong wedok nek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilaka rezekine patine. Kono lendang blonjo ning pasar. Iki jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho le Beduk karo Blitar iki beda. Ning Beduk iki le telonan paling titik undangane wong 400. Yo, bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah, undangannya 400. Atik bakul cilok untuk numplek. Akhirnya deki sing wedok, Dik, kon slametan karo bapak undangannya 400. Lah pripun to ya? Lah kowe ngerti dhewe nyambut gawe kaya ngene. Lah terus pripun piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani anak. Mari telonan leren wetenge tambah gedhi bobot 7 sasi celuk nek. Le bojomu ki saiki bobot 7 sasi. Wong wedok ki lek bobot 7 sasi le. Sirahe bayi sing ning dhuwur ki malik mengisor, mapan mengisor, malik ikrama inggile tingkep le. Mula syukurana, tasakurana, sedekah ki tolak balak le. Iki jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti lho le Beduk karo Blitar ki beda. Ning Beduk ki tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo bojomu ki mek ketip. Ya Allah 750. Wingi bakul cilok ning musala Al Muhtar, bocah-bocah padha njukuki tapi tak bayar. Akhirnya deki ini sing wedok Dik kon slametan neh jenenge tingkepan. Lah terus pripun Mas nyuk werone nyambut gawe kaya ini. Lah pripun Mas piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani. Ya Allah. Mari tingkepan leren. Krasa lek arep babaran. Yuk sampean pengalaman. Wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok metu ngono iki yo enek. Enek sing bolak-balik metu ndase tok mlebu neh. Metu ndase tok mlebu neh. Ibu terus nduk terus. Panggandak metah metu. Akhirnya celuk dukun bayi dipluruti wetenge panggandak metu. Dukun bayi ini angkat tangan. Jenengan timbali Bu Bidan kula mboten sanggup. Karo bidan disuntik perangsang panggandak gelem metu bidane angkat tangan. Anu Bu, kula mboten sanggup kula sukani rujukan jenengan beto teng Kediri mawon, teng dokter spesialis kandungan.
Digo mlayu nih dokter spesialis kandungan diperiksa untuk 10 menit sing lanang diceluk, "Mas mriki enten apa dokter? Maaf Mas, ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar." Nek gak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Dengan gagahnya sang calon bapak mengatakan, "Pinten dokter biayane?" 10 juta. Bojone sampean ora maca bismillah langsung tanda tangan erek. Akhirnya mulih ning beduk kaya wong ketera angin. Nak nuyo akhirnya mulih ki melembung ngene iki. Nak nuyo apa? Lamtan ya telangan halung. Akhirnya teko beduk takoni karo maratuwane, "Sidane bojomu mau piye le kedah dioperasi, Pak?" Lah terus piye le? Lah nggih niku lho, Pak. Lah iya bar dioperasi terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Oh lah nggih niku. Biayane, Pak. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho, Pak. Amen lah nggih niku takoni maratuwane. Lah terus piye le? Lah nggih niku, Pak, ragate piro? 10 juta. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho, Pak. Terus piye le? Ngapunten Pak, kepareng matur nyuwun duka saderenge pripun kula nek ngampil sertifikat lemah. Mugi apa le? Kula damel ngampil BRI. Maratuwane menteleng menyuk men wae anak njaluk sertifikat. Gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, "Bro, nyapo aku krungu jadi sapimu arep kok dol." "Heeh, tak utange Bro ora apa-apa." "Piro?" "Iki wingi dinyang 10, aku njaluk 11." Wis utangan padha 11 juta. Akhirnya melayu nang Blitar, utang sapine tanggane 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta, ndak masalah, belani. Akhirnya godhok 10 juta melayu nang Kediri, dilung ning dokter spesialis kandungan, anake karo bayine digo mulih nang beduk, "Bangga, aku menjadi ayah." Mlebu omah urung lungguh, celuk karo maratuwane, "Le, brokoan le." Gila. Kowe biyen ngono kuwi lho. Ngono gila rungok lagi, rungok lagi. Ngono le. Rungok lagi sing urung rabi-rabi iki, bekti karo wong tuwek. Lek milih bojo aja sing ayu, sing dililani wong tuwek. Ngene lho. Rungok lagi iki sing nom-nom iki. Aja milih mergo gantenge, tapi milih lilane wong. Nek mandi pacar jenenge Solikin. Tapi wong tua gak lilo, aja kok terus nih. Mergo lek wong tua gak lilo Allah melu mboten. Kok wong tuamu lilo karo solekan, rabio karo solekan. Mergo lek wong tua lilo Allah melu. Tapi solekan mboten patek ganteng lho Pak Mendalah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo solekan, po. Akhirnya tenan mari ngono brokoan pasaran setahunan terus sampean gak leren ngragati anak. Akhirnya sekolah TK, ya Allah tambah abot Pak, awake dhewe nyekolahne anak TK. Mergo nyapa sekolah ki paling larang TK, lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake ditukokne bedah mini gelem mboke njaluk vario. Aku gelem ya ngeteni anakmu kok nungkokne vario. Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Anake seragame 2 cukup, ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, mari SMA leren ngragati anak. Kegeret kancane melu kuliah, ya Allah. 4 tahun sampean ngragati anak kuliah nibonangi nek sing adol sawah nyewakne sawah. Enek sing pras keringat buanting tulang, akhire 4 tahun kuliah bareng ngoten sampean ditelepon, "Bunda, napa Nduk? Jenengan tindak Malang, kula badhe diwisuda. Jenengan kalih ayah tindak Malang, damel ageman sing sae ya, Bu." Akhire sampean karo bapake budal nang Malang, teko kono karo anakmu diapakne, ya Allah mek dijak foto. Leh mung ngragati anak ki mek dijak. Mula aja gumun lek ning beduk enek wong macul karo gawe kaos SMP 1 Ngadiluwe. Awakmu ngragati anak mek dijoli kaos. Iya apa ora? Ngono ku ya trima. Pancen ngragati mbelani Mari kuliah ya Allah. Tas diwisuda. Lah kok mulih nggawa gendaan.
Nyapa nduk, ya iki pacarku ya. Nah ndi Blitar. Nyapa jenenge Lukman. Nyapa nduk bocah rene? Ya nikahkan kami berdua, jangan pisahkan kami berdua. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana dia pergi, aku ikut. Akhirnya sampean rabek nih. Ya Allah, sampean ngerjak nih anak, ben anak sampean podo karo anake wong liya. Mari kok rabek nih leren jereng, cek melu mikir nih penggaweane anak. Lek bapake sawah ombok kon garap salek, bapake tokone gedhi digekne toko, lek bapake pitik akeh kon ngupeni pitik. Mari dia penggawean leren sampean ngurusi anak dereng, cek melu mikir nih gawe omah anak. Dilak-diluk petuk tanggane yo gak nek lemah didol, nyabalah arep gak encok-encok enduk iki lho. Wis neng dia takon ning dia nek lemah didol. Nyapa? Gegekne omah anak. Arep kok gegekne omah ya yo heeh. Lah bisanmu sing Blitar lah bagian dongakne. Enak. Mari sampean gegekne omah leren sampean ngurusi anak umur sampean 25. Wayahe leren lah kok dibleki putu sampean. Mula akhirnya Allah memberi penghargaan, ridhone Allah didelen nang ridhone wong. Orang tua itu mempertaruhkan segalanya kangge anak. Mula sing apik karo wong tuwa, siji aja gampang gelakne. Omong sak omong ditoto. Mergo lek wong tuwa gelo Allah melu. Sampeyan iki dadi anak sabar, kumpul wong tuwek, surga menjadi tempat jenengan. Mergo lek sampeyan sabar gak tau gelakne wong tuwek lila Allah melu lila. Tapi lek sampeyan dadi anak kaku kasar, aja kumpul wong tuwek, golek kontrakan. Golek kangen moro, malah rukun. Lah sampean kereng kok dilak-diluk ngentaki bapak ibuke kok. Bapak ibuke gelo Allah melu. Lho tenan. Mula iki sing kasar-kasar kaku golek kontrakan. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Sing Kediri lek moro sak wulan pisan. Mek nggawa pete ngono. Anakku sing Kediri. Ora padahal mek sak wulan pisan moro. Mek nggawa pete lho. Kowe golek kaya anakku pendak moro nggo pete. Lah sing kumpul iki bendina nukane bakso soto rawon blas ora tau diceritakne. Pancen kumpul wong tuwek kudu sabar mergo wong tuwek senengane nyeritakne anake sing iya apa ora? Wong enek to. Wong lek guyu kowekel to. Lho, ngono kuwi yo wong tuwek sing adoh diceritakne yo. Sing adoh critakne. Sing nyanding jeleput ra tau critakne. Mula aja gelakne. Nomor 2 aja pelit, aja sampean iki lek hitung-hitung Gusti Allah genten hitung. Lho, sampean nek pengen sugih lho manut karo wong tuwek sampean dhewe-dhewe. Lek sampean gak hitung-hitung, Allah gak hitung-hitung. Sampean ekonomine rada seret iki mergo yo seret karo wong tuwek. Lho, sampean iki lek loman, Allah genten loman. Jadi konsep Islam lek pengen sugih loman karo wong tuweke dhewe-dhewe, aja pelit. Lho tenan, iki kok tenan, mulih mboke diparani. Mbok, nyapa? Mulai sesuk listrik PLN sing bayari aku. Ngono lho gagah sampeyan dadi anak. Mbok, nyapa? Sampeyan jane sak wulan karo bapak beras entek pilo? 15 kilo. Apa jari aku sing nyukupi? Lauk pauke tun 700 cukup. Apa jari aku? Lho sampeyan gagah. Lho lek sampeyan gak hitung-hitung, wah Allah gak hitung-hitung. Mbok, Ramadan sok diparani. Mbok rasa mikir buka sahur. Buka sahur apa jari aku? Mbok, klambi sampean 3 setel ya, 3 setel. Jajan rasa mikir apa jari aku? Nyo iki 10 juta lagi persiapan lebaran. Per. Aku urung tahu kok. 10 juta tuh. Urung tahu. Lho, lah awake dhewe iki ekonomine seret mergo karo wong tuwek pelit. Lho mae wis pisah karo wong tuwek nyanding wong tuwek lho malah ra tau masak. Bedino sarapan gini mboke. Mulih nggo sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Model ngene iki kere kuwi lho. Enek sing mangan melu mboke. Enek kene ya. Kok komplit men to ning kene iki. Duh, nggih, tenan Bu. Hoi. Kula niki tenan, gak duwe wong tuwa, duwene mara tuwa tak eman tenan. Kula biasa lek mulih ngaji kan oleh berkat.
Lho sampean kok guyu paling kene kiai ngaji atau digawani berkat. Lho lek gak usum aja kok usumne, siji daerah siji kok. Kula iki biasa lek ngaji ning Blitar mulih kan digawani berkat. Ngono kuwi mulih jam piro ae bojo kula tak omongi, Dik. Pak Ewe ono. Bapak Sari, omah kula gandeng-deng karo maratuwa. Wis to bene sanding nang kula tangi ben didahar. Mek gara-gara entuk berkat didum karo maratuwa, ya Allah, undangan ngaji ki ra pedhot, Pak. Lah karo maratuwane beneh kok. Mula wong-wong daerah Blitar saiki wis paham, kula iki lek ngaji mulih mesti digawani berkat loro. Heeh. Nganu Pak Lukman gawane loro, sing sitok ben dikekne maratuwane ngono. Nah, tapi ning kene ra usum kok ya apesku ki engko. Lho maknane aku kok njaluk berkat ora yu, ora kok tukokne, aku kok tuku martabak. Lah piye kadung maratuwa ngerti lek mobile ra enek kok. Wo mantuku ngaji engko mulih entuk berkat. Lah aku mulih ra nggo berkat kan yo ora penak. Krungu apa ora panitia ki mau? Oh. Aja hitung-hitung karo wong tuwek, engko lek awake dhewe hitung-hitung Allah genten hitung. Lek awake dhewe karo wong tuwek los Allah ya genten. Wis toh tenan aja iman. Aja iman karo wong tuwek. Mergo fi hadzal zaman wong sing ampuh ki loro, siji wong tuweke dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Wong tuweke awake dhewe ki gedhekne jasmanine awake dhewe. Tapi lek ulama niku gedhekne ruhanine awake dhewe. Sing marakne awake dhewe iso ngaji niku ulama. Sing marakne jenengan iso maca Quran niku ulama. Mula nek dawuh lamun awake dhewe ora kenal karo ulama, ora kenal karo guru, awake dhewe gak kenal karo pangeran, Pak. Mula ulama niku hebat. Sampai enek dawuh mautul alim, mautul alam, sedone kiai, sedone ulama niku dukane alam, Pak. Mbah Maimun Zubair niku tindak Mekah haji, sedo Mekah ra tau udan deres, Pak. Ikut berduka atas sedone Mbah Yai Maimun Zubair. Kula duwe kiai namine Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik Ihsan, putrane Syekh Ihsan Jampes, Pak. Jadi viral waktu niku Mbah Yai Malik niku sedo pagi di makamnya datang makbaroh putih teng makamnya Mbah Ihsan niku di bawah matahari ada mendung berbentuk cincin niku nutupi srengenge, Pak. Srengenge ditutupi, jadi Yai Malik dibawa dari dalam menuju makbaroh 1 kilo blas gak panas, alam ikut berduka. Di dunia sing paling ampuh niku ulama. Lah awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa ning donya ki misine kita ibadah. Awake dhewe ki urip ning donya, perintahe Allah mek sitok ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lah ibadah ki syaraté loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas niku maknane mek butuh diakoni Allah, niku jenenge ikhlas. Ikhlas iki gak butuh diakoni sapa-sapa. Ikhlas iki butuhe diakoni Allah. Sampeyan iki lek jamak ning musala ora usah butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Kuwi jenenge ikhlas. Lah wong ikhlas ku ora butuh diakoni sapa-sapa, wong ikhlas iki inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kuwi jenenge wong ikhlas. Sak temene uripku, matiku, salatku, ibadahku mek butuh diakoni Allah. Zaman jamaah aja butuh diakoni sregep karo wong-wong bene, senajan gak diarani sregep sing penting Allah ngarani sregep. Ngono lho. Bene sampean diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang, sing penting Allah ngarani. Lah sampean iki urip butuh diakoni Allah, ngoten lho. Ngono lho yo. Bene wong kuwi karo sing lanang ra beneh. Kuwi karo bene toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah ya sampean. Sing ngedusi anake ya sampean, sing ngeterne anake sekolah ya sampean. Kurang piye sampean dadi wong wedok? Jam 12 bengi dijawil karo sing lanang, "Dik, oke." Kok jek diarani karo wong sak Kediri wong wedok ra beneh karo sing lanang ya bene, sing penting Allah ngarani. Dewe jenenge wong ikhlas. Merjuangne apa-apa aja butuh diakoni wong, butuh diakoni wong ya mumet awakmu. Sampeyan bene diarani wong lanang ra beneh karo sing wedok. Kuwi karo sing wedok. Orane wong lanang. Bene
Toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, njaluk mobil kok tukokne, njaluk motor kok tukokne. Kurang piye dadi wong lanang? Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne, lemari S1 pintu kok tukokne, sampai sing ndak enek pintune ya kok tukokne. Njaluk gelang kok tukokne, kalung kok tukokne, njaluk binggel kok tukokne sak klintinge. Saking sayange karepe sing wedok nek metu omah sing lanang ben panggah krungu klinting. Lho kok panggah diarani wong lanang ra beneh ya. Sing penting Allah ngarani. Oh, uripe awake dhewe iki abot iki mergo urip iki butuh diakoni wong kuwi. Aku ngene ngaji kok akoni penak ya kono ora penak ya kono aku ora butuh kok akoni. Lho engko aku wayahe leren yo leren awakmu ni terus sembah. Sok mben kok undang ya kono ora kok undang ya kono aku mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman ki terus nih perjuangane Kanjeng Nabi titik kok rekam ya kono ora kok rekam ya. Kok unggahne ning YouTube ya kono, kok unggahne nang Kangtub ya kok. YouTube iki wedok ta? Lek lanang Kangtub. Lha iya, awakmu kesel mergo ngono kuwi. Mula dadi wong aja gampang update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora duwe kok foto ning sandinge Pajero. Ben diarani wong su. Wonge teko. Kacamataan ora. Wong tukang update status lak butuh diakoni wong. Ya ora. Senengane ngono ben diakoni. Ya apa ora? Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai sampai keliru Romo Rai. Terus digawe status ben diarani sregep. Musak niki wong ngamalin tek mak mergo butuh diakoni wong. Mulang Quran digawe status, ngapalne Quran digawe wong status iki butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Bu Mami Blitar. Padahal mek liwat tok terus foto. Mulai enek wong kok duwe HP kok bolak-balik ganti profil. Iki ketok lek butuh diakoni. Profile jejer karo Mas Bub Kediri. Ben darani cedhek karo Bupa. Enek ta wong ngono kuwi? Profile ngalung serban. Ben diarani kiyak. Kula selawase urip urung tau ganti profil. Lah nyapa mergo ra iso ganti. Oh ibadah butuh diakoni Gusti kuwi jenenge wis gak sama yang mentoleh. Sampe nek butuh diakoni wong sak ngadi luwih sak beduk ki lho pira. Tapi lek butuh diakoni Allah ki mek sitok enak. Ngono lho. Wis deres Quran butuh diakoni Allah. Kok arani aku ora sregep deres Quran yo ben. Wong-wong arani sampean pelit yo ben sing penting Allah ngarani lho. Selesai wis. Mula kula ngaji iki ora patek beban. Kono kok akoni penak ya kono, ra penak ya. Butuh ku diakoni Allah. Kok sangoni ya kono, ra kok sangoni ya. Aku blas ora mikir sangu. Lah nyapa? Mergo wis enek sing mikir. Gelemen aku mikir. Mergo wis enek sing aku yo ora ngarep-ngarep nyapa barang genah kok diarep-arep iki. Kok goblok men. Padha karo pegawai negeri kok ngarep-ngarep gaji. Wong gaji iki genah kok diarep. Memang dadi pegawai negeri mulang wis niatono mulang krana Allah titik. Ora usah ngarep-ngarep gaji wong gaji genah kok diarep-arep iki. Iya apa ora? Aku rene ngaji titik ora ngarep-ngarep. Sangu mergo sangune wis genah barang genah kok diarep-arep iki. Krungu apa ora panitia iku? Oh, lah nomor loro ibadah ki syaraté siji ikhlas, nomor loro kudu padha karo Kanjeng Nabi. Wis. Salate awake dhewe iki diarani bener nek padha karo salate Kanjeng Nabi. Posone awake dhewe iki bener nek padha karo posone Kanjeng Nabi. Hajine awake dhewe iki bener nek padha karo hajine Kanjeng
Lah terus piye awake dhewe ra petuk Kanjeng Nabi kok? Lho lek ngono awake dhewe iki ibadah ampre bener kaya Kanjeng Nabi mek sitok niru Lek ngono ulama istimewa mergo nyapa ning donya dibutuhne. Dibutuhne apa ben ibadah awake dhewe bener. Nomor loro ning akhirat iki butuh ulama lho. Ya Allah. Sok ning akhirat ki gak enek, Bu. Dawuh Kanjeng Nabi. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nunut iki wong telu. Sampeyan ning akhirat budal dhewe ra teko nggen lho yu. Kok ning akhirat? Sampeyan saiki ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen kok. Ya apa ora? Sampeyan saiki tak sangoni 5 juta budal ziarah Wali Songo dhewe. Oh, ra teko nggen sampeyan. Sampeyan kok umroh budal dhewe. Sakniki nek umroh mandiri, Pak. Budal dhewe kepontel-pontel, Pak. Sampeyan kok haji ora melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Wah, morat parit sampeyan. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Lah sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Beduk. Terus sampeyan kono budal dhewe ora teko nggih. Wong sampeyan golek SIM ora liwat makelar ya ora lulus-lulus ngono. Nggih napa nggih? Akhire nembak sak juta terus dadi kuwi lho. Lho nggih, urusan donya awake dhewe ora cukup dhewe kok. Apa meneh akhirat. Lho, sampeyan saiki duwe dulur lara ning Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya. Sampeyan dikai alamat anu yo ning ruang anggrek lantai 2 nomor 26. Sampeyan budal dhewe ning kono ora takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit sampeyan. Lho awake dhewe ning akhirat iso butuh ulama. Mula Nabi pesen, kowe iki lek ning donya cedheka karo ulama. Wa mujalasatul ulama. Duduklah dengan ulama, Pak. Melu NU. Melu NU ki berarti melu kok enek mau gak NU-NU-an iki lho. Apa sampeyan iso budal dhewe nang akhirat? Lek Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki kena jaluki nunut wong telu, siji anbiya, nomor loro sumal ulama, nuli kiai, nuli ulama. Mula Nabi dawuh yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok ning akhirat iki wong kumpul karo sing disenengi. Lek sampeyan seneng karo ulama, seneng karo kiai, sok ning kono kumpul karo ulama karo. Lek sampeyan seneng karo selebritis, sok ning kono kumpul karo ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhire ning kono kemana? Akhire ning kono mek maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lek maju lek mundur. Maju mundur malah bingungne kancane ta. Lek maju lek mundur ya kok maju mundur cantik ya maju mundur cantik ya maju mundur pekok ya ngono. Lho nggih. Lho lek ngono awake dhewe lho kula iki tenan Pak. Ora melu ulama wis arep ngandalne apa to ya. Sampeyan arep ngandalne apa lho ngandalne salat wis kaya ngene. Salat kon khusuk ya angel. Ya nyatane dhuwit 10.000 ilang golek ora temu maca salat kelingan. Golek di 10.000 ora temu akhirnya sholat zuhur wala bolin lah kok ya Allah tadi tuku pindang ya kamu. Nggih napa nggih? Wis to demeno karo ulama. Arep ngandalne sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek mergo ditonjok. Yo becek apa ora kere menang ora ditonjok. Lah nyapa yo aku mantu dek yo ora ngetok Saudi men. Awake dhewe iki gelem sedekah yo mergo ditonjok. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Yasinan disukani maem. Bar yasinan prae ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anake muni, "Bu, mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngetri rene." Wis melu NU lho, melu ula. Lho tenan, aja ado-ado karo ulama, aja ado-ado karo Nahdlatul Ulama. Mergo sok ning kono kuwi awake dhewe sing kena dijaluki nunut ki ulama. Iki kula nate maos keterangan. Besok ning akhirat ki enek wong digiring mlebu neraka. Allah pirsa, arep kok gone ndikat kula teng gone neraka. Aja sik takonono. Nang donyane biyen tau ndak pisane ngaji karo ulama. Lek muni ngaji, kowe tau batalno barokah tau ngaji karo ulama. Kang, sampean biyen ning donya tau ngaji pisane karo ulama? Mboten. Piye kan? Mboten ate Gusti. Nomor loro takonono. Tahu ndak ning donya biyen pisan mangan sak majelis karo ulama. Lek tahu batalno mergo tahu mangan sak majelis karo ulama.
Kuwi padha karo sak majelis karo kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tau mangan pisane sak majelis karo ulama? Mboten. Piye kan? Mboten Gusti. Nomor 3 takonono. Tau ndak nalikane uripe pisane salaman karo kiai karo ulama? Nek tau batalno. Mergo sapa sing salaman karo ulama padha karo salaman karo Kanjeng Nabi Muhammad. Akhire takoni, Kang, sampean biyen tau salaman pisane karo kiai karo ulama? Mboten. Piye kan? Mboten Gusti. Biyo. Wis sing terakhir takonono, sapa jenenge? Kolek jenenge padha karo jenenge ulama, barokah duwe jeneng padha karo ulama, batal mlebu neraka. Takoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen? Nggih, nalikane ibu meteng niku karo jajan seneng. Akhire basa kula lahir dijenengne Jansen, artine karo jajan. Enak ta wong saiki jenenge berdasarkan sejarah. Mergo bapake supir, anake lahir lanang, terus dijenengne Randy, artine leren ning endi-endi. Enek ta? Mergo lahir ning ngarep TV, lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi, artine nonton. Nami kula Jansen. Kat golek ana kiai sing jenenge Jansen. Golek mulai Timur Tengah, Eropa, Afrika, Amerika ra nemu, Pak. Piye Kat, mboten panggih Gusti, ning ndi mriko-mriko. Ana ning Asia Tenggara. Enek negara jenenge Indonesia. Kiai tok, ulama tok, wali tok. Golek ning Indonesia, gak enek. Enek kiai namine Mbah Abdul Karim, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marzuki. Enek kiai namine Mbah Iksan, Mbah Dahlan, Yai Masruhin, Yai Abdul Malik, Mbah Yai Khazin Bendo. Golek ning Blitar, mboten enten Mbah Yai Harun Ismail, namine Mbah Yai Azizi, namine Mbah Yai Yasin Yusuf. Akhirnya gak nemu. Piye kan mboten panggih. Lah sing kok goleki kiai-kiai hebat. Golekno kiai sing ceketer-ter-ter. Mboten enten Yai, enten setunggal niku wis elek-elek kiai, namine Kiai Lukman Syafi'i. Aku kuwi ngaji, lek enek sing nyaut ki seneng. Ngono lho, berarti sampean ngrungokne ngajiku. Mula kula selalu pesen, Mas, golek pengajian ibu-ibu deleng ngarep. Mergo sing gampang nyaut omong aku ki ibu-ibu, lek bapak-bapak malah keturon. Mula iki tenan, lek ibu-ibu nyaut iki kok ya ngakoni, ngono iki aku malah demen. Cara nggawa dhuwit tak sangoni. Sayang aku ning kene ora nggawa dhuwit malah golek. Hus. Wisin-wisini kok omong ning. Kiai kok dremis. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha mboten wonten, akhirnya digiring teng neraka. Meh mlebu neraka teng riwayat iku diceritakne, lho kok ditimbali Kat? Aja kok lebokne cancelen batal lho. Pripun Gusti? Tibane bocah kuwi duwe kanca sing kancane seneng karo ulama, seneng karo kiai. Mek gara-gara duwe kanca-kancane seneng karo kiai, niku besok teng akhirat disafaati. Lah sampean ora trimo seneng, sampean ki nderek ulama, sampean ki nderek kiai, sampean ki nderek Nahdlatul. Kok muni gak NU-NU-an koyo iso budal dhewe ya. Melu muslimat. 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 Ora wis seruh kok. Bu, demen ulama nggih. Demen kiai nggih. Wis bene sing ning kono nek gemberah bene. Saiki kan kono kan gemberah kok. Wis bene pokok dhewe awake dhewe iki melu NU ni Mbah Hasyim Asy'ari ngono. Kono wis gemburah saiki. Ya pancen manusa. Manusa ki ra sempurna wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah ki wis dawuh, manusa ki panggenane, manusa ki diciptakan dalam keadaan lemah. Mula lek saiki nek sing tukaran ya pancen menu. Sampeyan ra sanggumun lek nek polisi bedil polisi, pancen polisi ya kok bedil. Pancen polisi ya mulai nek cok kiai ngetengi antrine orang kan enek. Ya pancen kiai ya pancen manusa ki ra sempurna. Wis sing penting awake dhewe nderek ulama, nderek kiai Jampes, Yai Lirboyo, Yai Ploso, mereka adalah orang-orang sing besok nang akhirat insyaallah iso nyafaati kula karo panjenengan. Amin ya robbal.
Mula sing nomor loro wa mujalasatul ulama, tandane wong sing bejo sregep nderek ngaji karo sing terakhir. Kanjeng Nabi dawuh tandane wong bejo ki telu, siji panganane halal, nomor loro dekat dengan ulama, sing nomor telu wassalawatul khamsu ma'al imam. Lek salat kuwi mesti bareng karo imam. Lek salat 5 wektu mesti jamaah. Wis sampe lek pengen dadi wong bejo, Pak, aja salat dhewe. Salat niku ibadah sing paling utama lho. Mula Isra Mi'raj ki temurune perintah salat ki Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Lek ibadah liyane melewat malaikat Jibril, tapi untuk salat tidak. Kanjeng Nabi langsung ditimbali jenenge Isra Mi'raj. Ini menunjukkan kemuliaan salat. Wong ki lek salat siji oleh derajat kaya derajate malaikat, sampeyan ngeling. Wong ki lek salat oleh derajate malaikat. Mergo nalikane Kanjeng Nabi Mi'raj munggah nang langit, niku Kanjeng Nabi ning langit ki roh enek malaikat ki mek ngadeg karo zikir. Bareng ngoten munggah malih teng langit berikutnya Kanjeng Nabi roh enek malaikat ki mek ruku karo zikir. Lajeng munggah malih roh malaikat ki mek sujud karo zikir. Munggah malih enek malaikat ki mek lungguh karo zikir. Malaikat Kanjeng Nabi dawuh ning malaikat malaikat Jibril, ya Allah malaikat Jibril, andekan umatku iso nglakoni kaya sing dilakoni malaikat ning langit, ndahne mulyane. Akhire salat iki ngadeg, rukuk, sujud, niku perbuatane malaikat. Mula wong ki lek salat oleh derajate malah. Lah salat iki ya perbuatane para nabi. Rada lali. Salat subuh niku salate Nabi Adam. Salat zuhur niku salate Nabi Ibrahim. Salat asar niku lek mboten klentu salate Nabi Yunus. Salat maghrib salate Nabi Isa, salat isya salate Nabi Musa. Terus lek awake dhewe salat 5 waktu oleh derajat malaikat, nomor 2 oleh derajat anbiya. Mergo salat niku perbuatane para wong ki lek salat dosane di ngapura karo Allah. Mergo nyapa salat ki sedina sewengi pirang rakaat, Bu? Salat ki sedina sewengi pirang rakaat? Pinten? 17. Sedina sewengi pirang jam? Sedina sewengi 24. Wis. Sedina sewengi ki 24 jam, Pak. Lah menungso ki rata-rata sedina sewengi turune ki 7 jam. Lah sing 17 jam iki melek. Lah wong iso nglakoni dosa nalikane melek. Enek wong rasan-rasan turu. Sampeyan ngrasani iki mergo melek. Lah menungso ki melek 17 jam, turu 7 jam. Sing 17 jam iki resiko dosa. Mula karo Allah kon salat 17 rakaat. Niku sak rakaat kangge nebusi dosa sak jam. Sampai nek sedina sewengi adus ping 17 resik napa mboten? Nah, mula salat to. Wong salat ki dosane Nomor selanjutnya wong ki lek salat oleh kabejan. Mergo enek azan ki hayyalal shalah, hayyalal. Lho, gak iso pisah iki. Hayyalal shalah, ayo budal salat. Engko mesti hayyalal falah, ayo njukuk kabejan. Urip ning donya lek pengin bejo aja ninggali salat. Bolak-balik hayyalal shalah, bareng hayyalal falah, gak iso pisah iki. Mula aja sampe ninggali salat. Salat ki yo enteng. Sedina sewengi mek ping 5 lek sak salatan 5 wektu lek sak salatan 5 menit yo mek 20 menit. Urip 24 jam mek kon salat 20 menit. Sing 23 jam muncul 35 kok cangkruk ning arep HP yo oleh. Salat wajib ngadeg lek iso ngadeg, lek ora iso ngadeg oleh lungguh. Lungguh ora iso oleh ngletak murep mlumah. Ora iso apa. Isone mek ketip ya wis salat karo ketip sah. Lek ketip gak iso tenang, mripatmu tak remne, tak salati. Tenan. Salat ki wajib maca Fatihah, kuwi lek sampean iso. Kula mboten saged Pak Lukman maca Fatihah mboten sah salat ya aja no. Yo terus salat kudu maca Fatihah kuwi lek awakmu iso. Lah iso apa? Saged kula mek maca bismillah, ya wis salat karo maca bismillah. Allahu akbar. Bismillah. Oleh. Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum.
wong beduk awakmu lek nglakoni apa sing tak perintah nih, lakonono sak mampumu. Mampumu bismillah ya wis maca bismillah. Kula maca bismillah mboten saged lho Pak Lukman. Mboten usah salat ya aja. Zikir mboten saged. Lho. Zikir gak iso mboten saged. Lah nyapa? Kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula ki lek ngunekne basa Arab kaku mboten saged. Mboten usah salat ya aja no. Ya salat to. Lah maca napa? Lah kowe ra godak maca ra usah maca. Ngadeg kok sekira ngadegmu cukup dia maca Fatihah. Oleh wayahe rukuk sujud wayahe noleh-noleh. Masyaallah, urusan karo Allah ki enak. Ora eneng urusan kang enak kalahne karo Allah iki gak eneng. Ada urusan karo pejabat ya nyel. Urusan karo Pak Lurah wah enak. Arep balik nama tanah wis mulek. Sampe delok sampe suwalik nama iku arep golek sertifikat lho. Lewat iki liwat iya bayar iya. Urusan karo Allah beh kowe. Nah. Lha gitu. Salat ki wajib nutup aurat kuwi lek ditutup. Sampe delok kitab cilik-cilik Fathul Qorib. Lek ra ditutup oleh salat harian kali udo sah topikal bayan. Urusan karo Allah. Pak, sampean kok sawah ning omah dhewe. Mulih kok sawah jam 10 saking kesele turu bleksek. Lah kok enek maling mlebu ora roh. Lah maling iki gregete lah kok sing dicolong sak eneke kain. Sak lemari colong kabeh, taplak meja sajadah colong, sampai sarung sing kok nggih batek pisan karo maling. Sempak batek, klambi batek. Akhire udah blejet sampeyan. Lah kok krungu azan setengah 12 Allahu akbar, azan zuhur. Waket lho. Zuhur. Lho. Ya Allah kemalingan, ya Allah piye iki wayahe salat dak duwe tutup, ya Allah. Aku kelingan pas ning Beduk enek pengajian terjepan sing ngaji Pak Lukman. Jadi lek ra ditutup oleh salat utuh. Akhirnya zaman salat zuhur utuh Pak, boleh, sah. Sing penting syaratnya sitok ojo jamaah. Oleh jamaah gegeh. Enek wong anyaran. Lah nyak menyut nyolat andulan. Ora ngel urusan karo Allah. Malah jadi anak buka baju ini lucu Pak. Sampeyan iki lek ora salat ora ditutup, kok tanggamu ngerti terus ngeteri tutup ora wajib nampa Pak. Kowe ngono urusan karo Allah. Sampeyan ning omah kemalingan terus gak ditutup blas. Terus tanggane ngerti, "Nyapa to Kang kok bekemeng?" Anu kemalingan. Nah terus iki arep salat gak ditutup Pak. Lah terus piye iki ora duwe aja sik tak teri sarung ge tutup. Niku dawuh ulama oleh gak ditampa, Pak. Oleh dadi akhir salat utuh. Allahu Akbar maca Fatihah, bar Fatihah surat, bersurat rukuk. Roh gandule lho kok semaput to terus. Lho salat iki gampang masyaallah. Lah salat sing paling istimewa niku salat sing dilakoni dengan Bapak-bapak tulung ojo gak jamaah. Ngeten lho Pak teng kitab napa niku jenenge wonten kitab masyaallah. Niku diterangne wong ki lek salat jamaah niku karo Allah dituku borongan. Salat ki lek jamaah ditebas. Dituku 17 derajat. Salat ki ukurane derajat Pak paling dhuwur 17. Ya darah tinggi kae apa tensi kae ukurane apa lek bobot kilo, lek jarak kilometer, kilogram. Cuma nek salat ki derajat. Lah salat sing paling dhuwur iki 17 derajat. Lah wong ki lek salate jamaah karo Allah ditebas dituku 17 derajat. Mergo nyawa siji didelok imame kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk kadelok makmume kok enek sitoke sing khusuk kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Akhire makmume didelok nyitok. Lah kok piye kat blas mboten sing khusuk. Endi to kat musala al-muhtar. Lah nyapa nek sing khusuk kabare pantune kepangan wereng. Lek salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat teko kidul mlayu. Lho katar ning ndi ajeng kula setip salate. Ajeng kula busek salate. Aja panggah tulisan 17. Loh mboten khusuk anjing anu Gusti. Al jamaatu rahmati. Jamaah iki kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah ning musala Al Mukhtar mlebu nang kasih sayangku. Wis apapun tulisan 17 derajat.
Yo, sampean percaya kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho napa enten kayu sak kilo payu 5.000. Lho napa enten kayu didol kiloan enek syaratnya sitok. Kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo ning pemandian kowak apa ndi kae. Nek bakul rambutan digantung. Sampeyan takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "Gangsal 1.000, Mbak." Terus sampeyan muni ngene, "Niku rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng sama ngomong kok kemu. Kayu niku Pak lek nemplek rambutan regane padha karo tak dudui ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Sampeyan iki lek pengen mulya nemplek masjid, mergo masjid iki dadi Baitullah. Masjid ku lho sing rambutane, awake dhewe kayune semute, nemplek musala sing wis diwakafne niku dadi Baitullah, iki dadi daleme Allah sing marakne larang iki lho. Paham kayu-kayu semut-semut? Hei. Aja salat dhewe sampean Pak, nek salat dhewe sampean kudu khusuk. Lek khusuk mek sak derajat. Ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki tak reken kendel. Ki salat esuk ning akhirat didelok pertama, kok salate hebat kabeh dianggep hebat. Kok salate apik kabeh dianggep apik. Lah salat sing apik iki dawuh ulama mek sitok, salate wong jamaah. Kapan ngenteni sregep jamaah? Lho wong lek jamaah masyaallah. Karo Kanjeng Nabi, mulai nek cerita Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lha kok obat. Mari salat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh bat dalem udarana taline. Jenazah urip meneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Kaget. Lho dijak ngaji kaya layangan pedhot to. Lho kok wis akeh sing wer. Awas tak brak neh mari iki. Wer. Mbok tak brak. Brak. Lho kok dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane duduk jenazah sing obah, tapi jenazah niku dikrokoti karo ula. Tibane sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu tak gebuke ulane. Duncali kayu ula aja digebuk lah kok iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Iso nyebut asmane Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani. Abu Bakar enten napa jenengan mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba illahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Oplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula apa salahe jenazah iki? Kok sliramu kok nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ula jawab, "Salahe jenazah iki sepele." "Apa?" "Niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Beduk, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Yang niki biyen nalikane urip ning donya, bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu azan musala ora budal jamaah, sok lek mati dikrokoti. Krungu azan panggah lumbuh nang emperan ora budal jamaah, sok lek mati dicokot. Musala Al Mukhtar nuwun sewu, spikere enten napa mboten? Dukno ae. Timbang wong Beduk akeh sing dikrokoti. Enek apa ora spikere iki? Nek enek dukno ae. Engko malah enek. Nek ngono nyeduk ndak usah diadani. Timbang wong Beduk padha dikrokoti. Ayo jamaah. Benjing lek budal jamaah Bu, eruh tanggane gak budal, panggah jagongan ning emperan, aja dilokne Bu nggih. Sampeyan mlaku karo muni ula. Tuh, lek krungu adzan, TV-ne dipateni nggih. Budal jamaah. Lek anake takon, "Bunda nyapa to pendak krungu adzan kok dipateni?" Jawaben, "Ula, Nduk, ula." Lek bojomu takon, "Bu, sing ngaji ning musolamu sapa Pak Lukman? Apa judule?" "Ula." Benjing lek krungu adzan subuh, bapak cacah digugahi Bu nggih. Karo dipijeti tentole, "Ya, subuh ya, subuh." Kok ora tangi panggah molet munggah rene yo.
Ya, subuh ya, jamaah ya, kok panggara tangi munggah rene yo. Beanterno ya, ulo ya, ulo. Lho kok sing wedok jurit, lho kok ulomu to sing tangi. Kowe iki lho tangi jamaah. Niki sing tukang azan subuh wonten nggih. Wonten nggih. Pak, sing tukang azan subuh sesuk sampean delok jamaah tambah apa ora? Sandale hitungen. Lek sampai sing jamaah panggah kuwi bar komat bengok sing banter. Allah. Tenan. Kula niki ya berusaha Pak apa meneh kula iki omah kula cedhek karo masjid ya Allah. Kula lek kelingan ula ki jan tenan. Kadang gak ketang karo sopir, gak ketang lek ning omah ngoten niku karo bojo kula. Kula wedi kelingan Bu. Pengajian iki judule wis telu itulah tandane wong bejo. Mergo nyapa salat ki besok ning akhirat sing didelok pertama kali. Kok salate apik liyane dianggap fa in saluhat sairu amali, kok salate genah kabeh dianggap cara anggota badan salat niku rai. Cara anggota badan rai. Mula wong foto KTP sing dipoto raine. Mergo lek sampean nemu foto kok raine iku lak kabeh lho, iki fotone Pak Lukman iki. Iki wong Blitar iki. Kowe iki nang ngaji nang musala Al-Muhta, wong nyeritakne berkat. Kan genah kabeh. Benah, jajal lek sampean nemu foto atik sikil. Iki sikile sapa to kok nemu foto iki lek ndelok kok nyelpor pecah-pecah nek wong beduk iki to ini. Mula wong yang raine genah liyane ya. Wong anggere salate genah liyane ya. Lah salat sing genah iki mek salate wong sitok ya kuwi salate wong sing gelem jamaah. Mula digaransi karo Kanjeng Nabi sapa wonge gelem istiqomah jamaah yarfa'ullaha lahu adzabal qabri, sok karo Allah didohne sangka fitnah siksaku. Wis to ndek modal sregep jamaah. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh wong kira istiqomah jamaah ya murru ala sirati kal barq, nguwat nang jembatan ning siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar. Nikulah buah dari awake dhewe sregep jamaah. Enten ta nika wong sing gelem jamaah. Bahkan enek sapa wonge istiqomah jamaah dawuh Kanjeng Nabi la yusibbu faqrun fi dunya. Ning donya iki gak diparingi fakir, Pak. Wes iki enek konsepne. Sampeyan lek pengen ekonomine diparingi barokah jamaah. Ngapa to nandur apa pari ame dibiadok tikus nek jamaah bakul cilok kok amen numplek nek jamaah bakul iwak ya apa kok bakul iwak ngopeni iwak disebar wine 10.000 gede kali 10 kok nek jamaah terus nek sing muni lho jamaah ora nyambut gawe ngene lho yu padha-padha sregep nyambut gawe siji sregep jamaah siji mboten jenengan pirsani. Ngolak barokah sing sregep jamaah. Sampeyan ora sanggup mun lek kiai ra patek megawi akeh. Nek kadang jamaah tak ngengen mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Samane rumah tangga tukaran iki mesti, Pak. Samane nek gak ndek media untuk ngakorne, iku lek kadung tukaran betah. Tapi lek wong loro kulino jamaah, tukaran ngasar lho maghrib lak akor. Tukaran maghrib lho ngisak lak akor. Lho, ngene lho Bu, wong wedok iki lek bar diseneni sing lanang, rata-rata ora Blitar Kediri, bar lak mesti nyatru. Wong wedok lek bar diseneni sing lanang lak terus muni aku ndak ngiri akon. Lha iki lek gak duwe media ngakorne lho, lek kadung satru betah. Tapi krono tukaran ngasar, krono kulino jamaah maghrib azan Allahu akbar Allahu akbar. Lah kulinane krungu azan sing lanang mlebu jeding wudu, mlebu kamar salatan. Lah sing wedok ya ngono, sing lanang mlebu jeding lah diluk nututi ning jeding wudu, akhirnya mlebu kamar salatan. Wong loro ki satru, tapi krono jamaah dadi rukun. Sing lanang Allahu akbar, sing wedok ki satru, kulak melu. Allahu akbar padahal satru. Sing lanang muni wala dhalin, sing wedok lho satru padahal muni amin. Ora kira mergo satru muni ora kere.
akhirnya salam wiritan lah kulinane bar wiritan salaman akor mergo jamaah. Jadi jamaah iso ngakorne rumah tangga iki pancen tenan. Ora jamaah. Iso teluk ungsan. Nggih, mari donga ya mari maki satru sing lanang donga sing wedok ya muni amin. Ya Allah panjenengan paringono keluarga kula sakinah mawaddah warahmah. Sing wedok nesu ta? Lak muni amin. Padahal nesu sing wedok satru. Ya Allah panjenengan paringono rezeki ingkang jembar halal kathah barokah. Sing wedok panggah muni ora kira mergo nesu ampun Gusti, mengke damel selingkuh Gusti. Mengke damel ngondol Gusti. Panggah muni Mula jamaah itu mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Rumah tangga jamaah itu bisa menghilangkan azab kubur. Jamaah itu mampu awake dhewe karo Allah diparingi ekonomi sing baro. Cara diparingi ekonomi sempit, panjenengan diparingi manah sing sabar, diparingi manah sing ridho. Niku barokahe jamaah. Ya Allah, jam 10:15. Urung nyeritakne peristiwa Isra Mi'raj ning langit siji petuk sapa loro sapa. Akhire jeneng Nabi nalikane roh neraka isine wong wedok sing akeh. Ya nggih, hadis Mi'raj niku. Nalikane jeneng Nabi nginguk neraka sing akeh isine wong. Basa nginguk swarga sing akeh isine wong. Menyukmen wong lanang. Wong melarat. Mbuh iki lek tak critakne suwi, sak jam gak cukup. Ki apik diterusne apa piye? Wis bengi iki. Ki apik sing arep tak critakne iki lho timbang mau. Tetapi wis bengi kok. Piye diterusne? Wis bengi iki lho. Ki apik sing arep tak omongne timbang mau. Tapi wis bengi kok. Piye? Terusne nggih. Tapi wis bengi iki. Apik sing arep tak omongne timbang mau, tapi wis bengi. Apa ngene ngomong Pak Lurah rawuh sok ben ngundang neh ngene ya. Oh, mugi-mugi barokah rojabiah, barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sing jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo sedaya pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun sewu para kiai kula donganane pindah kersane mboten pangsul, biasa lek ganti sing dongane do mulih. Dibiasakne ngaji lek durung donga aja mulih. Mula diarani doa penutup. Aku wae lek ora ditutup engko ku mula ngaji kudu ditutup ditaleni karo donga ben ora ku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawaqis ma dhahara minha badan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Susun khusus zuriyahipun sepiantun hadir wonten majelis pengawasan menika ya Allah. Susun khusus zuriyahipun sedaya warga dusun Dawung Desa Meduk ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon susun khusus Pak Lurah panitia menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.